pangarso bongso milih sing ngayomi, milih sing junjung budaya asli bongso. Ojo milih yang ketibal jongos budaya bongso liyo, pangarso sing pantes ditulodo, sing ngayomi lan jurung budidaya bongso neng gayuh mulyane bongso. Dudu ngajak buntut budaya liyo, rahayune bongso ana ing tangan sing bener, yen pangarso nunggogne pitutur para sesepuh. Budaya bongso aja disingkirke, sing enggana mesti ngangkat, sing olo mesti kasih. Pangarso sing pantes ditulurno, ngayomi guri-guri. Pangarso sing pantes ditulurno, gayuh mulyane bongso. Dudu budut budaya liyo, dudu labu kang sembrana. Ngayomi guri-guri. Ning yen penasehate budaya sing kan mesti kewirangan, pangarso bongso kanggo mimpin, ngayomi budidaya kanggo kamulyane bongso. Ora perlu dituturi, pangarso sing mung buntut, budaya liya mung labu bongso liya. Para pangarso bongso iku satriyane bongso sing pantes disengkuyung. Wong Jawa kabeh ngerti ngendi jumenenge, sing jaga yo bakal jaga awan lan bengi, sing mung goyak ora bakal suwe, sing nyandak bener bakal lestari. Pangarso sing pantes ditulungo, ngayomi guri-guri. Pangarso sing pantes ditulungo, gayuh mulyane bongso. Dudu buntut budaya liyo, dudu labu kang segono. Pangarso sing pantes ditulungo, ngayomi guri-guri. Dene sing mung gandeng jembut karo bajingan budaya dayu sing olo sing bebayani nusolan bongso. Kuwi kemla dilarahane bongso, disawang dititeni wae, suwe-suwe bakal modal.